Pak, sampean ngerti jarum pentul? Jarum pentul kok hilang terus. Rene, tak doi. Ayo. Nah, lah iki apa nang kene iki? Iya, Pak. Lali. Ayo, tak doi neh, kono. Iki. Nang kene ya ono. Jebule nang kene bareng ya enak ya, Pak. Nang korden ono, nang sofa ono. Ini sapa sing ndokok? Aku Pak. Lah iya kowe dhewe sing ndokokno. Ngono kok ngomong ilang. Ayo, tak doi neh, ono meneh. Nah, iki. Nang kasur ki lho ya ono. Iya, Pak. Dimanapun tempatnya, beli ya ono. Lah iya. Pak, aku tak pamit sih ya. Apa nanti, Bu? Aku ape metu jalan-jalan karo Mbak Kom. Iya, Pak. Engko kumbahane pemeni ya. Engko nak bar mau pemeni, terus ngepel. Lah kok ngepel barang? Aduh. Padahal aku wis dinteni kanca-kanca. Assalamualaikum, Mak. Pripun kabare? Waalaikumsalam, sehat le. Alhamdulillah, Mak. Lah bojomu nanti le. Oh, nggih. Kedap, Mak, nggih. Tak dono makane ben ngerti nek anak wedok penggane kelayapan. Nanti wonge. Sekedap nggih, Mak. Halo, Mak. Piye kabare? Alhamdulillah do aku sehat. Lah kowe iki lagi lapoin do. Iki lho, Mak. Aku lagi ngepel, mau isa-isa, umbah-umbah, biasa gaweane wong wedok. Ya wis tutukno. Yes, Mak. Nggih pun, Mak, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumbahane kok cek nang kene? Pak, kumbahane kok gemuk pemeni to? Cek mepene iki lho, Bu. Awake dhewe esuk kok ora garing-garing. Aku wae, Pak, sing mepeni. Loh, omongmu rek kowe ape lunga karo Mbak Kom. Kono ndak mangkat, tak aku sing mepeni. Gak usah, Pak. Tak aku wae sing mepeni. Aduh. Loh.